Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, ilo wisata Gempolan ya. Tomo wisata. Yo, se. Aku tak seneng kene ae. Monggo. Aku ra roh ngene nang ndi iki masih kecil e. Kelas piro? Ngene. Pisan. Ai. Monggo mandi bola. Lah yo mangke mandi bola gampang aku. Seneng bola apa mandi bola? Mandi bola. Domongi, mama kon mandi bola engko. Nggih, montor. Hati-hati. Monggo. Aku tak serok. Bakul roti iki lho, iki tak serok bakul roti iki. Bontate bakul roti ae. Gempolan berarti nggih Mbak niki. Tasik kadah, Mak? Enggak. Piye? Wisata Gempolan. Sarasari roh Desa Gempolan. Nah biasa nih mak-mak minggir. Ayo mas. Wah kayak matun tumburi toh. Nyerong kene lho penak lek rame. Mak, kulane kene. Yo. Wayang ngangge anu ke mau. Pantes. Mbak Bin, anak-anak mandi bola di mencah cilik. Buka berkat. Nah. Piye lah kilo-kilo bengi. Tempat 40 Mak. Aku tak sing ngene. Katanya separuh. Oh, apik Separuh. Separo Mak. Rasane titik-titik engko. Ah, wonge 40. Apa nih? Aku jenenge ora sadar. Bene, dak engko. Teko ngomah ya. Wah, apik kerah. Bocah cilik asik iki. Sapa sing kate tahu? Niki. Dom-dom berkat gen barokah Imam Budonga. Kene. Kok tak suwekne yo. Iki brokne ngono lho ben rata kabeh anu kabeh. Oh, brok nak dadi sita. Ngene iki tak suwi iki lho Mbak. Yo, sakane piye lek iki? Yo. Lho, ambengnya lho. Kresek iki lho. Kresek jenengan ngono ini. Nah, Kok ora iso. Kok ora anger aku. Kok tak ingin.
Nunut-nunut. Ya, arti kebersamaan yang ini gitu Pak. Untuk ambeng, mantap. Wes sama nomornya lo Jung kok kurang. Iya, Mak Lilin. Mak Lilin, itu Mak Lilin. Bayo. Ngalap barokah. Wis weneng senajan kepanasan ya diem meneh malahan. Lah, domongi kok, Mak. Mulai kaul wisata ini. Yo Maes, patang bulu Maes, kalau bersama panas is pada seneng dum. Kayak koyo amin. Emak-emak mulai alhamdulillah barokah gendurinan. Wong iki teng kene telur kalau masuk saiki anune ana wis dadi 20 iki. Iki kurang titik, Mas. 5. Kilo yo Asia tambah titik. Rok iki 10 iki ora nek. Aku kan golek bakul roti ya. Bakul roti iki bangga idolane bangga bakul roti. Toko ngomah. Nah malam mie ayam dan nasi goreng mie Bu Sus. Areane. Yes. Oh, tuntum dhewe titum dhewe. Iki bakal iki. Yes, Nangking. Api alcan aduh yo. Iya wong tundum. Nasibe. Asiknya arti kebersamaan. Saya dihitung Mak, yo sini kae. Iki sampe kurang enek iki ana. Alah mau aku bae. Iki wae meneh bajing. Lambi muli. Lah yo yo Asia. Lah sampean aku. Nah, teko ngomah kok diumbah. Jadi aku bikin anu, namun anu. Wes yo ya oke, makasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Diwae kecil. Oke. Kita Kita teko ngomah diumbah. Emak, diwae kecil aku soleh. Paling kat cah opo ngoten lek ne. Iki dum